Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah, penontonnya membeludak. Wah, Alhamdulillah, pangestunipun sehat. Dusun Rumpuk, Alhamdulillah. Acara sedekah bumi bengi niki rame. Masyarakat sedaya kelompok dadi setunggal. Nggih, mugi-mugi mantun nanggap Lodrok Budi Wijaya sedaya masyarakat mriki panjang umure. Mugi-mugi rezekine kathah lan mugi-mugi nek empun meninggal ten akhirat mlebet ten swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Ana tembok api pulase dirambati semut gede-gede. Ana arek wedok kok mlaku dhewe tak jejeri, lah kok ana brengose. Iku ngono lak salahku dhewe. Ireng-ireng no Tegalan aku ganteng mirip Deni Caknan. Kasus pelanggaran hak asasi manusia sing ditampa karo arek abaya. Secara terus aku lek delok kabeh korbane ana sing digepuki dijejeki sing rae, ana
sing disetrum sakojor awake ana sing dipisahno karo wong tuwane nek masalah sepele wong arek cilik akeh polahe ana sing konangan nyolong lawuhe jeragan ana sing nyoba melayu gak kerasan karo koncone. Ayo Mas sampeyan gendong dangdut Mas. Jaluk jula-julin dangdut tok. Dikai serapat iki. Untung aku ya negen. Ayo Mas. Sing ngarani jula-juli koplo dijogeti karo mendat mendut nek dirasakno pancen enco gel kul tempe bongkelak wungkul sendok lemah arane pacul aku nemu rondone gundul namung swanten kidungan kula monggo pinarak ingkang kejo. Alhamdulillah, Masya Allah. Sedekah bumi rumpuk mewah, panggungnya gede, nggone ombo, saking situk, jedinge ganek banyune. Aku mari buang air kecil bingung, iki ganek banyune ya apa? Angger tak pepetno tembok ngono. Kaya sih rek. Kancane ndok kene ngomong dhewe kok.
gak ono sing menjunggul belas. Iki nek gak dijeluk nggih menyanyi, nggih lagu gak gelem metu arek. Senenge sing mari-mari namu jodoh lewat ora ri kawitane kontek-kontekan senenge sing mari-mari anamu jodoh lewat ora ri kawitane kontek-kontekan arek iki saiki temenan. Kancane menyanyi sing enak metu. Hah, ngene iki lho lapo? Wes wajibe nek krungu suarane kendang itu kita harus bergoyang. Ade nek suarane kendang, ana suarane ku kendang itu goyang. kudu goyang. Ngono. Lah kon ket sore tak rungok-rungokno kaya nyanyi, ngedung. Ditekano mrene ku mbok ayo didongakno. Dusun rumpuk iki ben ya apa lah ya ngono. Iya. Apa maneh acara kan sedekah bumi. Sedekah bumi. Tasyakuran. Heeh. Toh, cara diparibasano ya. Heeh. Dusun rumpuk ngene iki kaya mangan kerupuk nang pinggir kali to. Wah, cakep. Dusun rumpuk masyarakatnya kabeh akeh rejeki to. Allahumma. Amin. Mangan kerupuk nang pinggir sumur. Cakep. Wong rumpuk panjang umur. Allahumma amin. Allahumma. Amin. Ayo ngono sing bareng. Mangan kerupuk dicampur nanas. Wah, cakep. Wong rumpuk sing duwe utang muga-muga ndang lunas. Allahumma. Iya Allah. Mangan kerupuk ketiban ondo. Cakep. Tanggapan nang rumpuk mule-mule nggawa rondo. Allahumma. Kok iso Allahumma iki lho. Lho, kon gak harus semangate wong kene iku sangat luar biasa. Aja kok sing nggone ngarep kene le tak kandhani kon. Iya. Nang ngene jero dapur iku semangate masyaallah. Masalah sampai semangat sampai ndo dapur kok. Sampe dapur kon ro sing jenenge Sugiyarti. Terus Suhermin. Umi. Masalah apa maneh sing jenenge Yu Jasmani. Apa Jasmani apa? Oleh joget leweko. Pah, Kon mang survei ta rono ta. aku iki gak survei. Terus Aku iki kebelet pipis. Lah kok kon nangi ana wong-wong joget. Kon ora Jasmani jogete. ya apa Jasmani joget? Apa? Masalah sing Jasmani ku luar biasa anjene. Luar biasa. Wis jogete leko. Leko. Yo adang. Yu Jasmani ki bagian Jasmani. Korek-korek lo digarap pisan. Glani yuh. Oh wakas. Gak akas wong borongan. Oh niku. Wong ngene iki ya rewang, wong yo digawe dusune dhewe. Lho, ngono ku kabeh iku gak akan terjadi nek gak ono sebuah pemimpin yang luar biasa. Lho, temenan to? Pemimpinnya kene jelas. Jelas kepala dusun Bapak Suwono. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Kepala dusun Polo. Polo Suwono. Suyono. Tekok jenenge tok wis mengandung makna yang sangat istimewa. Wah. Saiki Suyono nek maknain jenenge ya. Ya. Suyono 3 suku kata. Suyono. Suyono. Ah,
suami yang setia kepada istri juga cinta kepada keluarga, dia adalah Suyono. Iya. Aku iso arek. Aku. Yo. Iya. Yo gak tau neko-neko. Nggih niku Suyono. Iya. Pinter kan tibae. Aku mari mangan purel iki mangan e. Lho. No. Noto desa iki penuh dengan perjuangan. Siapa lagi kalau bukan Suyono? Tepuk tangan. Tepuk tangan. Wonge tak wasu nang pojokan tepuk tangan tok e. Mbok yo disawer-sawer pira no, Pak? Wani ditekano rene wis alhamdulillah. Yo alhamdulillah, matur suwun sanget. Kenal sampe Pak Suyono. Yo kenal. Lho. Kenal. Oh, kenal banget wong aku kok. Mau kanca berarti. Yo kanca, tapi sing paling tak rindu-rindukan nang desa kene kuwi kancaku. Kancamu ana sing ndongone kene. Kancaku mulai cilik umur 7 wulan aku merantau nang Surabaya. Hah? Sampai saiki gak tau ketemu, aku keuwangen. Ya Allah, gak tau ketemu. Gak tau ketemu biyen niku ya cara ngono dolen-dolen bareng. Ngopi-ngopi bareng. Ngombe-ngombe bareng. Iya. Mendem-mendem bareng. Iya. Saiki los kontak aku. Los kontak. Keuwangen mang tak galeki gak petuk. Lho, sapa to? Yudi. Sapa? Yudi. Yudi. Yud. Ya Allah Yudi. Kan gak keliru ta kok. Kancamu Yudi gak keliru. Gak keliru jenengku Yudi, mencari wong-wong Yudi ku. Oh niku. Polo kene, polo rumpuk kene ya. Polo Suyono ngono lho. Polo Suyono. Suyono jenenge. Kok lah iya. Wong aku mang loro kayak iku bayari nang kono mang ero. Disalami yo an. Lah disalami. Lah ngono ku aku nang kene gak disalami. Polo kene ku luar biasa. Wah, istimewa. Masyarakat sakmene ku cinta kabeh karo Pak Cinta banget. Cinta banget. Cinta banget. Aku duwe bedekan. Lho kok duwe bedekan? Aku duwe badhe-badhekan, kon iso jawab tak kei 100. Wah, darek. Lotong. Oleh 100 mulai kena getuk bensin. Wong aku iki dagelan larang arene. Wah. Pokoke bedekane kon kudu iso jawab Suyono 100. Oh, ngono tok. Jawabane kudu Suyono. Suyono. Tak kei 100 kon. Alah, gampang. Wis atas sing ngono. Ya, ayo. Kepala dusun rumpuk sapa jenenge? Suyono. Krik ero ya. Ero. 100. Ngene. Ngene bendino ngene gak apa-apa bedhekono. Gak apa-apa. Dina iki tak entek-entekno gawe Suyono pokoke. Lotong temenan. Iki angel kon gak ngara iso pecah-pecah ndasmu kon. Alah pecah lapo. Bojone Rupiah jenenge sapa? Suyono. Ayo. Ero iki barek. Ero. 100 maneh. Lotong 200. Wah iki gak ngara kon iso. Pokoke digawe dusun rumpuk tak entekno dhuwitku. Iya. Apa maneh ge Suyono. Wah. Los aku. Apa? Nurkolis anake sapa? Suyono. Angkrik. Ero. Ero. 300. Lotong. Tak kira ATM lah kok kis. Wah, kok niku. Sing terakhir. Terakhir ya. Pokoke jawab Suyono. Tak kabehno dhuwitku. Lah iya. Wis temenan. Gampang ya bedhe. Iki tak kabehno. Sedina iki ge Suyono tok pokoke. Ngono Suyono ya gak mrene ya. Pokoke jawabane kudu Suyono. Iso. On dhuwit Suyono milih ndi? Suyono. Ah, kirene. Lho. Hei, Apa? lah duwe endi? Lah njaluk Suyono kono. Kok Kancane tibae. ya gak bujuki. Mok pikir aku dibayari Suyono ngono ah. Ya tak pikir mang oleh temen rek lotong ngono Wah, batinku. lotong dengkulmu kon lotong aku menisuk gak iso bayar bank. Wah, Suyono bayang Amarta, mangane gak nyawer. Nono.
Lah padha kaya kon. Aku ta? Iya. Wis lunas ere. Men esuk nganyari tapi. Buka anyar. Buka anyar. Malam Minggu. Malam Minggu. Iya. Ayo golek hiburan nang ati cek seneng. Ket mang aku ya nyenengno wong kene. Oh iya. Cek tambah berkah, Tambah barokah. ayo nyanyi kita berdua. Ayo menyanyi. Lagune umum pisan. Ngene gak umum pikir iku pribadi ya. Iga maksude iku lagune ku wis kondang. Oh iya. Yo. Sakarepmu. Heh. Bismillah. Sak lungamu. Suyono teko. Ya. Ya Allah, Pak. Matur nuwun. Pak. Ya Allah, seger waras ya, Pak. Alhamdulillah. Subhanallah, Bapak Suyono. Sampe ganteng. Ganteng. Jenenganipun ganteng. Pak. Ket riyen kula tepan jenengan. Sampai saniki lho awet enom, Pak. Nggih, suwun nggih, Pak nggih. Pak, niku dagelane enten 8 ya, Pak. Cek itu 8. Didom 8, Pak. Iya lho. Wah, suwun, Pak. Nuwun. Wah. Oh, mendingan apa to? iku mang aku mulai digawakno rondo ambek Suyono. Suwun, Pak. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah, Mas. Oh iya, alhamdulillah. Wah. Sewu. Monggo Pak Suyono, monggo Pak Suyono. Ya, Pun ngirim mawon. Monggo. Aduh. Enten panggilan iki. oh nggih panggilan Pak Yono. Sasing Sing kagungan motor mobil Tayo kuning. pun grogi ngoten Pak Yono. Mboten. Wah, ih tambah ganteng. Ai muti. Jombang delik dipun suwun teng parkir. Oh nggih. Sing gada mobil kuning diarep ten parkir nggih. Wong Jombang delik. Monggo. Oh kodok-kodok. Oh nggih. Suwun kanca-kanca panitia, Pak Susono matur suwun. Mugi berkah lan barokah, diparingi kesehatan yang Amin. istimewa. Lah iki ya Lah teko iki maneh. maneh. Ini iki aku boleh sungkan kadang-kadang. Yo. Masya Pak, Alhamdulillah, Pak. putrane. Ya Allah, Mas Nurkolis. Mas Nurkolis. Ya Allah, Mas Nurkolis, ganteng. Ganteng. Loh, kon gak ero. Apa? Iku biyen ya mbek aku bolak-balik dolen. Mangkane dhek iki mangeling ambek aku. Wantor eling-eling uripe saiki susah. Oh iya. Wis ditinggal bojo barang ngono. Heeh, diparani. Diparani disawer. Jiro lupat 5. Kan pirang? Pirang? 250 meneh tak gawenan jelak. Kenapa nang jelak? Aku sowe gak ngono. Ono diajar mung kene kon kok. Wah. Matur suwun sedanten. Keluarga besan rumpuk mugi Berkah rezekinipun. amin ya Allah matur suwun sangat rumpuk istimewa rumpuk luar biasa Pak Suyono is the best Sip pokoknya. Mas Nurkolis tambah sangar ngene iki lho Pak sapa Pak Suyono iku mang Suyono. wis gremeng-gremen nang aku ngene Iya apa ya apa? iku Mas Wanto engko nek mulih kula pun DP damen ulan ngarep Oh, waduh. rencanane Pak Suyono iki benulan nang Budi Wijaya. Benulan. Benulan. Aduh. Aku ngene, aja terus-terusan, Pak. Lha apa? Ayo wong blenger nguasno raiku. Ya gak apa-apa sih. Disipeni sing apik. Awas logur. Aduh. Nek wong wedok-wedok enak dilebono selep ngene. Wong lanang gano. Wong lanang dilebono kene ya. Ya nabrak iku apa trotoar. Hus. Ta. Golek senenge Heeh. menyanyi. Ayo. Ayo menyanyi. Lho, gak ada sing mara maneh ta iki mang. Wes. Wis ta. Ayo menyanyi. Ayo. Ah, sungkan aku ngene iki. Ayo, oke sik ta. Aku jangan menyanyi kok nyocot itu. Arek-arek iku lho senengane guyoni aku wae. Isin aku Ayo.
Salungamu kabeh wis rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene kanggo mbelani rakyate. Masya Allah. Kon iku lapo ngene-ngene iku lho. Mari cair semangat goblok. Yo semangat ya semangat rek. Tapi yo nek aku menyanyi kon yo melo menyanyi. Lambemu obao. Oh, ayo ngono ngomong ket man ya. Kancane nyanyi ngene ae kon. Toh aku nyanyi kon nang obao kaya ngono lambemu. Lambemu obano. Oh. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene kanggo mbelani rakyat. Kayak wong stroke tambahan kon. Jawa rek susah. Majare kok ngono obah. Nggih, apa ya gak umi-umi tok. Karep piye karepmu, Dik? Awo to, cangkemmu iku bengok. Mangkel arek makan. Sekon kene konku. Aku bengok. Bengok. Bilang dong tadi sore. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene kanggo mbelani rakyate. Hayo apa iku? Jare kok ngon bengok. Aduh wantore. Galerek. Aduh wantore. Ih gemes deh. Kok Maksudnya bengok gak mengok ngono. ya apa? Lambemu ambek lambeku dadekno situk. Ngono ku ket wingi ngomong semayan. Ket wingi sadurunge budal ngomong, garap. Wah, pokoke ngono gaetos. Salungamu kabeh wis rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi dicegal kono kene kanggo belani rakyate sing dirasa gak penting. Gayeng tenan. Duh, kariban watuk. Karipan kakekmu ngono ah. Kon mangi lho ya rek, mari mangan opo kon mang? Ambune. Salungamu kabeh wis rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Syukur. Syukur aku. Dudu. Ambune kok buatan. Lho kon dhewe ya ngono kok. Astagfirullahaladzim. Pasukan siap. Ono sing teko maneh. Pasukan siap. Oh, ladruk. Di dalam barisan tidak boleh berbicara. Krungu aku pengen gak oleh mangan coro. Periksa kesehatan. Sehat. Duh, kena penyakit rabies. Sehat, Pak. Sehat. Sehat. Siap. Kok tambah didum? Siap. Di dalam barisan tidak boleh berbicara. Krungu aku pengen wong barisan gak berbicara. Kudu meneng. Iya, kudu meneng ya. Siap. Di dalam barisan apa itu? Karo. Siap. Kencang kanan. Gerak.
Lejang depan, gerak. Alah rek, tanggapan kan sedino ya. Remek. Siap. Gak konangan nang kene. Beri hormat. Gerak. Lapor komandan. Apa? Akhirnya aku dituti. Di dalam barisan tidak boleh berbicara. Siap. Lejang depan, gerak. Ci, cuto. Apa ku, Pak? Dirijine metu situ koplak. Lah dalah. Driji maju situ. Ci, burung. Apa nek, Pak? Dirijine mlebu irung. Walah ngomong lah. Ci, uwek-uwek. Pak, apa nek wi? Dirijine diuwek-uwek. Tau wae angel-angel. Jibut. Apa iku, Pak? Jembut, Pak. Dirijine dijabut. Alah, jimbut. Dirijine dijabut jibut. Jimut. Oh, Masalah rek. aku gregeten ngrungokno kon. Oh, pokok padha pecotot iki lho. Panto koplak. Sing gendeng metu maneh. Ana maneh sing gendeng. Ji. Lapo? Kacau. Kon iku lapo? Loh, aku saiki dadi pegawai penyuluhan adakno. Loh, penyuluhan pertanian. Lah Penyuluhan kesehatan. hurra, Lah penyuluhan apa? nyuluk godhok. Oh, nyuluh kodhok kok. Nyuluh kodhok kok penyuluhan. Gula. Apa iku, Ji? Apa, Ji? Apa? Lah sapa ro? Ji, wong nyuluh kodhok iku mesti bengi. Tengah bengi. Upamane kon dicokot ula ngono ya apa? Ya iku sing tak pikir. Lah. Upamane kon dicokot gendruwo. Terserah. Nek dicokot tok, nek awakmu digawa nang negarane kono ya apa? Ya iku sing tak pikir. Ji. Lah nek seumpama kon iku digawa banci, ya apa? Terserah. Terus upamane kon digawa banci, terus diotot-otot niku ya apa? Ya iku sing tak pikir. Nek dianyat-anyat tok, nek dideg-ideg barang ya apa? Terserah. Lah nek kon digorok ya apa? Ya iku sing tak pikir. Murang-muring. Murang-muring emosi. Waro kok iku Emosi. tak pikir. Emosi. Murang-muring. Ya iku sing tak pikir. Asu. Tak kandhani. Aku nyuluk kodhok suwene iku 4 tahun setengah punjul sewengi iki tok. Petang tahun Setengah. berarti pengalaman. Lo jelas. Bermacam-macam kodhok. Saya tahu. Kodhok iku bentuke Bentuke kodhok gak beda karo menungso. contone. Kodhok kan ana kodhok prawan. Ya, Ana sing kodhok Joko. mosok Ana sing kodhok Duda. rondo. Ana suarane Suarane beda-beda. nek kodhok perawan. Nek kodhok perawan ngene, aku tahu jange nyul kodhok perawan ngene. Dadak unine ngene. Ngatak. Mosok sih kodhok perawan Kodhok perawan. ngetek Unine ngene. Ngatak. kaya keroken ngono. Lah nek kodhok Joko Nek kodhok Joko ngene. Pletek. Mergo enek kodhok perawan. Ngatak.
Kon ku apal sih. Lah, cak suwene ta no. Lah nek kodhok duduk. Nek kodhok duduk ngene. Kodhok duduk. Kodhok. Kodhok. Rok. Mergo duduk. Duduk. Dadi dudone dodol rokok unine setengah muni ngene. Rokok. Rokok. Masa duduk ngono, Ji? Heeh. Lah Kodhokku ngono lan. apa? Kodhokku duduk. Oh, Kodhokmu duduk. Ora kodhokmu duduk gak muni rokok gak muni. Ya apa? Ngene. Dekukuku. Nekukru. iku mau nek kodhok duduk. Saiki nek kodhok rondo. Nek kodhok rondo ngene unine. Iki kodhok rondo ngene. Brok kotok. Brok kotok. Sik. Apa sebabnya nek kodhok rondo kok bro kotok. Soale rondo niku gawedi. Kentole gawedi, pupule gawedi. Bokonge Bokonge gawedi. Dadi- Mamle unine brok kotok. Jiji. Iku ngono, Tik. Rondo kate tinju. Mosok kok suarane kodhok sampe bro kotok. Lah, mari ngono nyuluk kodhok sepi aku. Mosok. Lah terus alih profesi Ngalih aku profesi. apa? Ya iku sing tak pikir. Terserah. Kon niku tak jual pas rak kapal ditakoni temen-temen. Ngalih aku terusan. Ngalih. Nyuluk tekek. Lho, gak wedi kon. Lho. Ya iku sing tak pikir. Nyuluh tekek. Tekek. Tekek iku regane larang. Heeh. Sekali tempo nyuluh oleh piro? Wah, lah ya delok-delok. Tekek ku tak pikir ya padha karo kodhok gak beda karo menungso. Mosok. Enek sing kodhok iku lho tekek Jawa. Oh. Enek sing tekek Cina. Mosok. Padha karo menungso. Enek sing tekek Madura. Mosok nek perkara tekek kok ana sing Jawa, ana sing Cina, ana sing Madura. Suarane Suarane beda-beda. nek kok tekek Jawa, Nek tekek Jawa ngene. Otok-otok tekek. Otok-otok tekek. biasa ya. Biasa, otok-otok tekek. Ngono. Kodhok Jawa. Mergo Jawa. Tekek Jawa. Heeh. Terus nek tekek Cina, Nek tekek Cina ngene, aku tahu jange nyulo tekek Cina jange tak luru mek muni ngene. Otok-otok tekek ah. Otok-otok tekek ah. Otok-otok tekek ah. Tekek otok-otok. iku nek tekek Cina. Heeh. Terus nek tekek Madura. Nek tekek Madura, ya iku sing tak pikir. Ji kakan mikir. Nek tekek Madura ngene, jange tak luru blek. Blek dadak muni tekek Madura. Ya apa? Aduh, nakane otok-otok. Ji masa suarane tekek kok sampe aduh anak otok-otok. Temenan iku. Wareng ngono mari nyulut terus mulai aku. Heeh. Mulai dadak petuk dalbo. Ya Allah. Lah iki menungso tak grandong. Belum tahu dia kalau kita job-joban. Lapa? Ya iku sing tak pikir. Ngomong ae kon nek sirik ambek aku. Aja dicekeli aku ambek tawuran. Kon sirik ambek aku kon. Meneng tenang. Aja nyengen-nyengen. Wak, aku tibani gira-gira, Wak. Aku tak blonjo sih, Wak. Blonjo ta? Blonjo. Blonjo. Lici ngono iku. Seja iki. Ora wedi. Ya iku sing tak pikir. Kundet, gak ngono. Hmm. Jane iki pacarmu ta mbokmu? Lho. Pane ngomong aja cemplang-cemplung. Wis aja mele-mele urus aku. Iku urus aku dhewe ambek. Nah, nek ngono, Hmm. ya wis tak dongakno muga-muga padang lakumu jembaro kuburmu. Kakekmu metel ngono ah. Ate bongko ta. Engko ndongakne ngono kok Lho, kancane. gak koyo- kancane sing apik. Ah, gak kaya cak Ngene lho. ae. Ayo, to Darmanto. Ngene lho ya. Wah. Acu.
iso kancane ditulari. Wong urip Wong urip iku njumput pure, deket tangan, kek banyu, usek-usek. Tok. Saking ngene. Awakmu kok ujud ngene iki. Ya, Lah apa urusan peno? Bak wujud ngene bakak, mbok kei dhuwit aku. ya iku sing tak pikir. Wong gak ngekei dhuwit kakan cocot. Rambutan Aceh. Ya iku sing tak pikir. Tenangno pikirmu, Dik. Ojo kakek ngomong. Sampean ambek aku lah utange akeh. Utange akeh. Ya apa carane iso nyaur ndelek dhuwit secara singkat. Wis gak ngurus. Gak ngurus wong. Ketemu duit halal, haram gak apa-apa. Instan ae ya. Pokoknya intine kok kawakno apa, Det? Oh, aku mbok ngontari ular. Tereret. Mbok cawuk sih. Pancang arek iki. Lah tumo tari ular kaya bekatokan. Iki gawe apa? Lungguh. Tak dadekno reca. Heh, Tak dadekno reca. aja sembarangan lho, Peno. Ana reca ayu kaya aku ngene iki. Astagfirullahaladzim. Oh. Rupane kaya nyambik wahing. Lungguh. Nyambe Gusti elek. Wah. Aku lha apa iki? Dadi reca iku menang gak oleh obah, gak oleh ontek. Terus gunane dadi reca iki apa? Jaman saiki ku ya akeh wong keblinger. Uripe soro ndelek dukun, uripe soro nang punden. Mongko saiki viral nang TikTok, nang Instagram, nang YouTube. Iya. Reca tiban. Lah iya. Oh, berarti aku dadi reca tiban. Dadi reca tiban. Ketiban apa, Cak? Gelugu. Sing kena tak aku karo carane. Maksude reca tiban iku asale gak ono terus dadi ono ngono lho Mi. Oh, berarti aku reca dipuja wong ngono. Iya gaib. Gaib. Heeh. Itu duwe akeh. Ya mesti ae oleh duwe akeh engko nek oleh akeh nek gawe nyaur utang. Ngono aja. Iya. Pembagiane sik genano. 50-50. Ono tamu, meneng wae ono tamu. Ono tamu, aja ngomong ae. Sama niki kula kepengin duwe anak ta, Kak? Yo iya saya kepingin. Lho lah ya sama niku manut aku gak siji loro kok ngomong lho, Mas. Loh, aku ya kepingin duwe anak. Lho lah ya sampean manut aku. Kaya wong-wong ngono iku. Lho lah ya manut aku. Tak jak nang diae melok. Lah iki lho kate dijanan ndi? Tanganmu iki. Jarene tangga sebelah Iya. ngomong jarene. Meneng ae konang. Wih, kepingin Loh. duwe anak kok nyekar sih. Kandhane manut to. Cak, Dik, Cak Kuntet. Iya. Aduh, Cak. aduh mati recoku golek recoku. Nek kepingin duwe anak ayo gawe kok kono lho elek-elekan. Ngawur ae. Gawe lelekan lha iso ya sing apik to. Wong awakku ganteng kok katene gawe elek. Ora mungkin. Lene tukaran aja kok kene rek. Iki lho, Cak. Lah apa? Nuntut kepengin duwe anak. Lah sing nuntut kepengin duwe anak sapa? Lah aku bojone. Ujub. Gak kira Awakmu iki bojone. Iya, Gak iso gawe anak. gak iso. Gak giduk ngono iku rasane ati. Le, Cak. Hmm. Sik sampean menengo. Menengo. Sampean tak takoni. Iya. Sampean ero ta nggone Mbah Reca Tiban. Gone? Nggone Mbah Reca Tiban. Lah mosok awakmu iku gak ndelok sing nggo YouTube Lho, HP. aku wis delok, Mm-mm. tapi arahe Google iku ndok kene tapi kok gak ono ndok endi. Iya nggo kene iki. Hah? Nggo kene iki. Gancuk ngentut. Lah apa kok marani wong gendeng-gendeng ngono? Dhisik ta, Cak, aku tak takok kancaku gawakno takku. Mau tak rundinge. Tak rundinge. Le, sampean ero ta gak? Lho, Nggone Mbah Reca Tiban aku iku wis nganut Google. Mrono. Mumet iku lho, kesel aku. mangkane nek ndelok Google iku sing temen. Sing Google Map iku lho. Wis, Google Map. Google Map kok map. mumet rono.
Mumet rono, munyir sampai aku ngeluh aku. Temen aku. Masalah recoku benjut. Aduh. Oh, Wong reco kok gragas. dene durung numpaki wis ditumpaki. Terus karepe apa? Kan tonggoku iki ngomong, yuk pengen nek kepengin ndang cepet dia turun ya. Iku dikongkon nyekar nang gone Mbah Rejo Tiban, ngono lho. Reco tiban ya nggo kene iki. Nduk kene iki. Iya Kan lah. di Rejone. Lah iku Buri. Kok kepengin Mas! anak lain nang reco iki. Masuk ngomong enak, sampean kok gak keturutan. Iki lho Mas, Mas, Lho, lho Rejone koyo wong ya Mas. kaya wong apane? Persis Kaya wong. budeng ngene kok kaya wong. Mas, anak matane oh Mas. Iki Meneng Rejone kok wae. geragas kok karo wong ganteng. Engko konangan meneng ae. Nang ngambung iku nok sing iki lho, kok nok kene iki. Lah kok kon. Lah kok mesti isan no. Lek iki lambe reca kok merangsang. Recone ya pinter ya. Meneng. Lho. Motone lho loro lho kaya Ya mesti ae, Rek. Lah nek susune ngene. Iya ana susune. Meneng ae konangan. Cak, jarene iku kan aku cek ning duwe anak. Iya. Ya to, kongon lungguh ning gone Mbah Rejo Tiban. Ngono. Lungguh kok mbare cotiban ambek batinen supaya kon keturutan ya apa. Tapi kan tak delok dhisik to, Mas. Aja lho lho nang aku lho padha ae. Lah aku nglungguh ya awakmu bolak-balik ra dadi sapa ngerti aku lungguh gone Mbah Rejo Tiban iku dadi. Lah. Recone ku lanang. Ngono lho. Delon sing aja sih. Deloke. Loh, hei. Lapo? Hei. Apa, Dik? Mas, Apa? ana podoke. Loh, Kok iso kodhok iki lho. Ana podoke tibakno recone. Podoke Apa iso kodhok? krembuk ngono lho, Mas. krembu. Iya, Mas. Iku dudu kodhok. Apa? Latu-latu. Dek, sapa ngerti aku longgo kene terus mulai kok kene aku iso meteng, Mas. Alah mosok sik. Lho, jarene aku kok longgo kene lho, Mas. Temen ae iku. Lho iya, aku kok longgo kene. Wis diluk. Iki reca lho kok mekeh lagi. Dadi nek lho kene iso Iya, duwe anak ya. Iso duwe anak. Lho, Iki lho. piye sih? Tangane nyepleter. Anu erek iki yo ngene iki nek kena angin nyepleter. Aku tak longgo kene ya. Iya. Lah aku lho kene. Iya, aku tak longgo kene sik jajar aku longgo. Engko mari longgo aku iso meteng gak ngono lho. Aku tak longgo kene. Enak bareng cok nggih. Tolong. Recone aja. Ansip ana kiri gandet iki. Hancurit wong bojone deret-deret arek. Sik. Legrek aku. Aduh. Balangkan iku ya ngono, reca lho dipangku kok gelem ae sik kono. Lah dipangku. Iki reca kurang ajar. Hah? Kok juga aku iki sing wedok? Lah. Ojo. Sampeyan iku ya ngono anten dlandap matamu iku. Hah? Wis aku Wong jelas-jelas aku enek aku bojomu kok dipangku reca kok gelemen? Hah? ya babat terserah. Tibane kok gak. Lek. Oh iku sing tak pikir. Loh, Nek geger gue embong gede kono lho. nanti mana gara-gara reca iki. Reca kowe kok besep. Terserah. Lah wong reca kok lembeng iki lho. Sik, ngene kok gak gare wong emosi. Lapo Aku gak duwe anak gak apa-apa. Loh. Le. Oh, biar.
Lah apa kok buyang iku? Lah ya ledeh engko recaku. Ayo kadang mangku-mangku bojoku. Ayo recone. Iki ya ngono reca ya grages. Apa mana ada urusan bojo? Heh? Pani kurang-kurang ajar karo bojoku, gak kepengin tak kruwes recone. Ngene lho, sampean Apa? rene teko kene tujuane apa sih? Yo tuju aku kepengine nyekar cek ndang duwe anak. Lah iya, ya nang jaluk sih, nang baret. Ora sida njaluk. Terus Lah wis kurang ajar ambek bojoku. Ayo. terus nek wis gak sida jaluk katene mulih. Wis mulai. Le. Gawe dhewe. Anak kon aja katiku. Le. Masih mulih nek wis teko kene iki ana mahar rek. Ono mahare. Ana. Recaku klili. Lah wong aku gak sida ndonga kok njaluk mahar-mahar iku lho. Ana reca esuk keperin. Wis ayo gawe nang kono lho. Duwe, nek kaya nomor Aku kesenengan kon. aku megah-megah ora duwe. Kesenengan kon yo. Di pangku-pangku reca kon. Seneng. Iki lho. Kere. Lah iya, ngambek sing lanang kaya copet. Wis gak usah kakek. Ayo mana? Lho. Gak melok duwe nggone wong kok didot. Sing tambah gatel atiku say. Dicokot. Nemen-nemen konangan. Bojone ganteng. Heh? Reca iku masih ana wong ganteng ya Kon meneng. sing goblok. Nah lha apa? Inget kan kepin duwe anak. Iya. Ambek kon nang bojone ambek aku congok kon iki. Ojo ngono. Iki ndelek dhuwit gak nyaur utang ya. Kok pira iki? Oleh akeh, wis tenang ae. Iki Pak Lurah kok rene ta gak? Iya rencanane. Nek sida. Lho, nek ate rene ngekei duwe reco. Ana wong. Ana wong maneh. Meneng cocotmu, meneng. Tuntunan teko jelak rene iki rek. Warung. Hah? Iku mang warunge tak tutup aku rene. Warunge ditutup, Tak tutup. sepi ta? Sepi. Terus sampean rene nek warunge tutup iki terus kate apa? Akate ana perlu, Cak. Perlune? Ya cek warungku rame akate njaluk sampean. Aja disemauri arek nontok iki. Njaluk kepengin warunge balik rame. Iya. Kaya biyen. Iya kaya biyen. Wis ngerti aturane. Sampeyan duwe apa sih? Loh. Kok jare sakti. Engko kene iki nggone reca tiban. Reca ketiban. Reca tiban, reca ketiban, Kak. Reca tiban. Tiban. Le, aja ngomong. Endi recae? Lah iki. Iki reca tiban. Lho, lah iki ta. Iya, Iki ta. iya. Lah kok kaya sing biasa nang warungku. Sing nggo warungmu iku totok kerot goblok. Dudu iki. Dudu. Ngene dal bangkit mana gendruwo ae. Tapi iki ta temenan ta Ya iki recone. Reca iki sakti nek ancene duwe karepan gelem njaluk cepet keturutan. Tenang pencek nek benane sik. Lah iya. Lih. Wong reca kok diwuk-wuk kota. Lah lucu. Lucu. Iki reca yo ngene iki. Lah lucu. Kon kok wis digogoni mangun lho. Meneng. Nek duwe karepen cepet nang njaluk supaya keturutan warung iki balik rame. Aku pengen foto tapi wedi. Kepengin foto? Wedi kok ya. Foto ambek sapa? Iki. Ya kene foto. Gak apa-apa to. Gak apa-apa. Kurang rene adune iki. Gak apa-apa nek kene ae padha ae. Kon kok didoni recaku lho.
Iku lho sing diinceng apa ae lang. Wong kate foto mbok ya foto. Selfie dhewe apa tak foto? Kan fotono. Ayo nang lungguh. Wong rejo kok mengot. Meneng wae konangan. Diduduki ya. Iso dilungguhi kenek. Kandel iki. Gampang. Ah. Ya, apa enggak? Wes. Wes. Apa sih? Ada yang jalan mobil. Tak foto sih. Mas, tak buka ya. Heeh. Pen foto. Aja buka recone rek. Tlaline ketok. Sampai ki ragu tak buka titik. Biru. Tak foto mana? Kayak piye kenae? Gaya mengkokok. Gaya mengkokok ketok arek-arek lho. Gaya sing apik. Sing apik. Kok cenah keturutan karepe ngono lho. Sama kono. Kurang. Rewet. Nah, jadi tor kamerae. Iki lho, digandoli. Le, sing situ jengat ada iki dikokop kakekmu lang. Grakas iki. Bokongku dicakok. Aduh, ketatap kodak. Bokongku dicakot. Diapano? Dicakot. Lah wong ngancene reca ya kok lungguhi. Jare meneng reca iku lak meneng sih. Reca iku meneng tapi nek reca niku pire anyar mesti ngene-ngene. Sakti yo. Sakti. Sakti yo. Bisa aku tak njaluk yo. Jalu apa? Aku didoni. Oh gak. Iki nek ngidone kalem kok. Ju. Iya lek ndonga. Ya wis ndonga, biasa kon lho. Bahasa Indonesia ya iso. Iso. Bahasa Oh, nek mie kuning mireng mie coklat. Njaluk. Aja didodol-dodol. Lah nek api iku ya gawenan Cina. Ndonga yo. Iya. Tek. Tek. Ndokku didoni. Ya iku tepak ndase titik munggah lho iki. Wah. Nek njak cukup ngene lho, cukup. Lah apa kok dot iki lho? Tak gedulinan. Apa nih? Gedulinan. Tak pikir waktu tak demok, tak gedulinan. Tibane? Karo apa iki mangte tak delok. Tanganmu kok silaturahmi ngono sih modele. Aku dia. Oh gak, njaluk kenang keturutan warungmu balik rame Njaluk maneh. yo, pokoke njaluk yo aku yo. Njaluk yo. Njaluk yo. Gak ngono arek iki lho njaluk donga, ta njaluk-njaluk. Aja guyu. Lihatlah teman-teman. Marta. Yo.
aja ngomong konangan. Barto, kula pengen warung kula laris. Kak ngurus. Aja ngomong konangan. Kok ngurus yo tambah. Krungune gak ngurus. Engko laris ngono lho karepe iku kon. Krungune. Temen yo. Heeh. Laris temen yo. Iya. Berarti aku boleh. Lho, mulai karepmu nginep nggo kene karepmu. Pengen tak gowo. Heh? Pengen tak gowo. Lah iki mbok gawa. Iya. Mowol-mowol kon iso. Wong recaku sakmene gedene jare. Lucu. Ketno titik. Mesisan remek ngene. Lucu sumpah lucu. Rek ana pasen situ ambek recone kaya gemes kaya dilek-leko ngene. Meneng aja gak konangan. Kok mulai ya? Ya gak oleh. Kok mulai wis. Lek. Aja. Iki gak jagane wong situ gak didol. Iki ngono keramat. Bisa aku kok katanya buka warungku. Ayo mahare. Ngene mang oleh dhewe pira warung? Ateem. Duwe kok ateem gitu. Wis tak dongakno keturutan apa sing penjalukmu. Ya wis ya. Heeh. Aja lali. Kopak. Apa? Jangkep entuk wong kaya ngono telu asam urat goblok. Meneng ae. Arek iku ganas. Gak ngono arek. Ndokku diselentiki ya. Meneng ae reca ya kuwi. Sing penting oleh dhuwit gawe urutan. Sing matamu sewek suwek kabeh. Hari mangehu. Ya kok liyane gedhe mburi. Gedhe mburi ngene iki biasae. Wong rejeki ku diuber gak kenek dinteni ya aja. Ya teko didoleki sak ketemu-ketemune. Ngono lho. Mangkane urip iki aja ngersula ae. Lho. Sapa bengok-bengok iki kok? Lho. Kok krungu kresek-kresek aku? Apa iku? Lho. Meneng. Iki ketoke ngono. Tapi duwike akeh. Nyamar. Wong reca kok wedi sih, Rek. Iki gak wong kena polio arek. Kok suwe seperti dhewe aku wong iki. Ngomong dari rene tak anteni ke mang aku ngenteni. Nah. Lah iya ana daya kok wong gendeng. Wingi jare nang Surabaya saiki nang Jombang bingung aku. Mangula.
Enak ya. Nganu lho ono iki. Ono ini ono ya. Ono iki. Aduh, kok dia kayak nyambe. Nyambe aku deh, api bing, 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 bing. Ngapi ya? Lenak ile. Lenak oh sini. Enak. Tadi. Ada uju yang tote, uju yang tote ni, uju yang tote ni aduh. Oh, Opok ah. Umat dah, umat. Umat deh. Oh. Ada anak kan. Hei. Waduh kok ya apa iki? Matamu ngono. Lapo? Ana wong gandengan ngono tinggal. Aku disemprot Ayo bagi duit bagi. Duit apa? Lah duit ku mang nang ngarep kene kok. Kok gak ono? Nang ngarep. Nang ngarep ndi gak ono. Sumpah sumpri jenti nang ngarep. Aja korupsi iki padha-padha diutangi nang cepet nyaur kok tatae. Digawa wong gendeng mau iki lho. Digawa wong gendeng iya. Murung nyaur ngene iki mi ya apa sih? Bisa kamu mbok tinggal. Lah aku disemprot aku ya wedi Net. Apa? Tibae perbuatanmu kaya ngene iki. Nyambut gawe mbok sing halal ae. Oh, ngakali. Sepurane aku wis kadung kepepet utangku akeh mbek mami. Nyambut gawe kaya ngene iki larangane agama. Iya. Sing ngejaya. Ya larangane negara. Iya. Iki nek wong sing mbok tipu gak trimo, nek dilapurno kon mlebu penjara. Iya sepurane itu untung ana awakmu aku kok sadarno. Ya wis. Aja dibaleni meneh. Gak. Nang tobat to, nyambut gawe sing halal. Iya. Ayo nang desa Rumpuk. Ana apa? Sedekah desa. Nanggap ludruk Budi Wijaya. Apik iku Tut. Bengi iki lakone apik. Apa lah? Lakone riwayat Sunan Kalijaga. Apik. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.